sana qasidin Biri wa taqwa Ahsana qasidin Wal ilmu Al-Fatihah. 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 Ayat Hah? Apa? 27 marah. Lagi berapa? Sakinah ya piro? Ngarang. Lagi berapa? Ngaji lah tekan Tekane lho ora ngerti, arep paham. Tekane ndi ora ngerti. Atau tanu lho simpan. Ngarang. Piro bang? Hah? Misbah gue benar. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ayatul lahum anna hamalna dzurriyyatahum fil fulkil mashhun. Ayat 41. Wa khalaqna lahum min mithlihi ma yarkabun wa inna sya'nughribuhum fala sarikha lahum wa lahum yanqadun illa rahmatan minna wa ma ta'ala wa ayatun an iku dadi tondo lahum marang akeh dadi tondo ala kudratina ing ngatasé kudrohe ingsun kekuasaane ingsun ana utawi ingsun iku hamalna muat mengangkut sapa ingsun dzurriyyatahum ing anak turune wong-wong wa fi qiraatin lan ing dalem suwijine qiraah dzurriyyatahum apa macane dzurriyyah wa dzurriyyatahum
Wa fi qiraati dzurriyyatihim ing dalem qiraai dzurriyyatihim macan dzurriyyatihim ay aba'ahum bapak-bapak ilmu al-usul kang pokok. Bil fulki muat ing dalem kapal ay safinatinu ing tegese kapale Nabi Nuh al-masyhuni kang kebak mamluki tegese kang kebak. Wa khalaqna lan nyiptakake sapa ingsun lahu marang wong-wong mimislihi setengah saking itu kalau minnya tabait setengah saking sepadane fuluk sepadane kapal ataupun minnya zaidah. Kalau zaidah wa khalaqna lan nyiptakake sapa ingsun lahu marang wong-wong mimislihi sepadane fuluk ay misli fulkil nuh sepadane kapale Nabi Nuh. Wa huwa utawi sepadane kapal Nabi Nuh iku ma perkara ami luhu kang agawe sapa wong ing ma ala syakli ing atase bentuke ma minas sabini saking kapal asghari kang cilik wal kibari lan gedhe bita'limillahi kalawan taklim pengajaran Allah ngawruhi Allah Subhanahu wa taala ma ing perkara yang kagunakan berlayar nek kapal ataupun kang ditumpai kang numpai sapa wong-wong ing dalem yang dikendarai. Wa inna sya'nu ghrihum wa inna sya'lan lamun orang ngersakake sapa kita nughrihum mongko nenggelamake sapa ingsun hum ing wong ma'a ijadi sabuni ing dalem sertane wujude kapal. Fala sariha mongko ora ana penolong ayat mungito tegese penolong iku maujud lahum marang wong-wong walahum lan ora utawi marang wong-wong iku yung kodu den selametake sapa wong ayu juna kesedihan selametake sapa wong ila rahmatan kejaba gedene rahmat kejaba krana arahe rahmat kasih sayange Allah minna saking ingsun wa mataan lan seneng-senenge ilahin marang masa kang pendek ai la yujihim tegese ora bisa nyelametake ing wong-wong apa ila rahmatuna kejaba krana arahe kasih sayange ingsun lan marang wong-wong wa tamti unalan awe nikmat lan awai nikmat ingsun yahu marang wong-wong bilik lajatihim kalawan ngerasa enae wong-wong ilang iloi ajalihim tumeka marang entae ajale wong-wong. Wa ayatun lahum anna hamalna dzurriyyatahum fil fulkil masyhur. Termasuk tanda kebesarannya Allah Subhanahu wa taala. Tanda kebesarannya Allah Subhanahu wa taala, kekuasaannya Allah Subhanahu wa taala itu berlayarnya kapal-kapal yang kapal itu mengangkut apa? Mengangkut kalau ayat ini al-masyhun itu yang mengangkut manusia, mengangkut hewan. Itu menjadi tanda kebesarannya Allah Subhanahu wa taala. Termasuk tanda kebesarannya Allah Subhanahu wa taala itu kapal yang berlayar mengangkut manusia, mengangkut barang-barang dari satu pulau ke pulau yang lain. Itu memfasilitasi manusia. Wasna fulka bi a'yunina wa wahyina. Allah yang menyuruh Nabi Nuh untuk
membuat kapal dengan pengawasannya Allah, dengan petunjuknya Allah. Yang kapal tadi itu bisa menyelamatkan Nabi Nuh dan kaumnya dari banjir bandang. Yang pada waktu itu Nabi Nuh buat kapal itu dicek. Nggawe kapal kok orang yang laut, orang banyu, orang apa nggawe kapal neng gunung. Pakai waras apa orang? Dicek kau, pakai waras orang, nggawe kapal kok nang gunung. Terus orang paham, kaum Nabi Nuh itu orang paham. Karena Nabi Nuh itu nggawe kapal itu orang karepe dhewe, tapi karepe dikon karo pangeran. Dikei wahyu karo pangeran, nek bakal ana banjir bandang, bakal entek kabeh isine dunya kecuali wong-wong sing iman. Makane Nabi Nuh itu mau dikon gawe kapal. Nah, itu termasuk tanda kebesarannya Allah. Nek dipikir nganggo akal utek logika, dipikir nganggo logika kali orang lebu. Zamane kaya Mas Nanang gawe bak truk tapi nang tengah lautan. Dianggep edan. Lah kok gawe bak truk nang tengah lautan karo piye? Truke onone nang darat kok gawene nang tengah lautan. Ana padha karo Nabi Nuh. Gawe kapal nang dhuwur gunung. Dianggep perawan. Ya tapi iku kersane pangeran ngono iku lho wis manut perintahe. Kadang-kadang perintah Gusti Allah itu orang mlebu akal. Kowe batal wudu nek ngentut iku sing ngentut ngene. Sing ngentut bokongmu lah sing dibasuh kok ora ngono. Lah ora mlebu akal. Lho perintahe ngono ya wis lakoni ae ora sing keke ngomong. Butuhe kowe iki nglakoni, kowe iki hamba. Butuhe nglakoni ora usah keke protes. Maka itu kapal yang dibuat Nabi Nuh, bahkan kapal-kapal yang lain sekarang adanya kapal, itu menunjukkan tanda kebesarannya Allah. Awalam taro anna fulka tajri fil bahri bi ni'matillah. Apakah engkau tidak memperhatikan bahwasanya kapal yang berlayar di lautan itu termasuk dari nikmatnya Allah? Liyuriyakum agar diperlihatkan kepada kalian semua min ayatihi dari tanda-tanda kebesarannya Allah. Inna fi dzalika sesungguhnya di dalam kejadian tersebut ono kapal berlayar nang lautan muat apa barang sing tontonan bahkan ratusan ton, muat manusia, muat barang ke orang delep ngono lho. Kowe nek pernah nang pelabuhan ora kapal gede-gede isine ribuan ton tapi ora tenggelam. Lah itu li ayatin termasuk tanda kebesarannya Allah. Buat siapa? Likulli sobarin sakur, untuk orang-orang yang sabar dan bersyukur. Nek wong ora duwe rasa sabar, ora duwe rasa syukur iku ora bisa ngamati kebesarannya Allah sing mau itu. Anak hamalna dzurriyyatahum sesungguhnya kami mengangkut keturunan anak turunnya. Kalau dalam tafsirnya aba'ahum al-usul, bapak-bapaknya wong-wong. Ini sing dimaksud sapa iki? Sing dimaksud ning kene wong Mekah fil fulki di dalam kapal al-masun yang penuh. Jadi kapalnya siapa? Nabi Nuh itu oleh Allah Subhanahu wa taala digunakan untuk mengangkut anak turunnya. Anak turunnya siapa? Aba'ahum al-usul yang pokok yaitu mbah-mbahnya orang-orang Mekah. Jadi orang-orang Mekah
itu anak turunnya itu juga Nabi Nuh. Jadi ini bukan hanya orang Mekah. Kalau kita jabarkan lagi, itu kepada kita juga. Jadi kapalnya Nabi Nuh itu juga mengangkut mbah-mbah kita. Jadi Abu Nas yang dikatakan sebagai bapaknya manusia itu ada dua. Yang pertama itu Nabi Adam alaihissalam. Yang pertama Nabi Adam alaihissalam. Setelah kejadian banjir bah pada zamannya Nabi Nuh, setelah kenabian Nabi Idris kemudian digantikan oleh Nabi Nuh, itu pada zamannya Nabi Nuh itu terjadi banjir yang membunuh ataupun membinasakan, menghancurkan manusia di seluruh dunia yang tidak beriman kepada Allah. Jadi al-usul yang pertama, yang al-usul di sini itu maksudnya Nabi Nuh. Nabi Adam itu sudah habis, anak turunnya Nabi Adam itu sudah habis dibinasakan oleh Allah dengan banjir yang terjadi pada zamannya Nabi Nuh. Nah, yang dibawa oleh Nabi Nuh itu tinggal 40 pasang. 40 pasang pun itu tidak ada yang mempunyai keturunan. Yang mempunyai keturunan itu hanya Nabi Nuh saja. Jadi secara garis besar manusia itu ada gen, ada keturunan minimal itu 2 nabi. Nabi Adam sama Nabi Nuh. Saya ulangi, manusia itu minimalnya mempunyai mengalir darah di tubuh dia minimal 2 nabi, yaitu Nabi Adam dan Nabi Nuh. Maka karena kita dalam darah kita itu mengalir darahnya Nabi Adam dan Nabi Nuh, itu kita itu bisa mempunyai potensi, untuk menjadi orang soleh, untuk menjadi orang solehah, untuk menjadi wali. Itu ada potensi. Jadi kalian-kalian, kamu yang nggak punya nasab, yang keturunannya itu nggak baik, itu jangan berputus asa. Tetap kata para ulama, kalian yang nggak punya nasab, yang keturunannya nggak jelas, bahkan sebagian orang itu ada yang ibunya bapaknya saja nggak tahu, itu jangan berputus asa. Itu orang-orang yang seperti ini pun masih mempunyai potensi untuk menjadi orang soleh, untuk menjadi orang solehah, untuk menjadi para wali itu ada potensi. Maka kalau kalian pernah mendengar ada namanya Syekh Abu Yazid Thaifur Al-Bustami bin Isa bin Surusyah, beliau itu kalau diurut nasabnya ke atas, beliau itu kakeknya itu pemeluk agama Majusi. Agama Majusi itu apa? Agama sing nyembah geni, yang kemudian masuk Islam. Setelah masuk Islam berarti belum mualaf, tobat. Masuk Islam dan menjadi pribadi yang soleh, yang warok, cinta terhadap ilmu, cinta terhadap ulama. Jadi kalau dilihat keturunan orang biasa. Tapi saya Abu Yazid Thaifur Al-Bustami, beliau itu masih di kandungan saja,
beliau itu masih di kandungan saja, itu kalau ibunya makan makanan yang kurang halal, maka beliau yang di kandungan itu meronta-ronta, memberontak, nendang-nendang, sampai ibunya itu nanti apa? Memuntahkan makanan tersebut. Jadi keturunan dari orang biasa, tapi beliau di kandungan saja sudah menjadi wali, sudah menjadi orang yang soleh. Maka suatu hari itu banyak ceritanya. Saya Abu Yazid itu beliau masyhur walinya. Itu sanad tarekat saya itu kalau diurut ke atas itu nanti sampai saya Abu Yazid al-Bustami. Jadi kanjeng Nabi turun ke Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Abu Bakar turun ke Sayyidina Ali kalau nggak salah, kemudian turun ke Ja'far As-Shadiq, Ja'far As-Shadiq turun lagi, dan di bawahnya lagi Abu Yazid al-Bustami. Sanad rekodnya masih nyambung. Banyak beliau, karomah beliau itu banyak sekali. Suatu hari itu beliau jalan di suatu tempat. Beliau melihat anjing, ada anjing. Beliau cincing, apa namanya? Jubahnya tuh beliau cincin. Maka seketika itu karena beliau menjinjing jubah, maka anjing itu langsung melototi beliau. Diri melototi beliau. Anjing itu bisa ngomong sama saya Bu Yazid. Ya Syekh, nyapa kowe mau nyinjing bajunya nyopong. Aku itu ora teles, aku iki kering. Paham ora? Aku ki ora teles, aku iku kering. Karena najise asu itu bisa nempel ning wong, kok dadi najis munggolate iku nek asune teles apa kuwi sing teles. Lah iki saya Bu Yazid niku yo garing, asune yo garing, dadi sampe nempel pun ora dadi najis munggolate. Aku iki garing ya, nyapa mbok cincing-cincing. Seandene nek mbok apa jubahmu nempel ning nggon kubur iku bisa disucikne dengan 7 kali basuhan, salah satunya dengan debu. Tapi nek kowe nyincingi iku krana kowe iki ngrasa mulya, kowe ngrasa paling suci tinimbang aku, iku 7 samudra lautan pun tidak akan bisa menyucikan hatimu. Itu dinasihati karo anjing. Jadi itu dunia wali. Beliau terkenal walinya. Ya wong iku rasa ngrasa luwih apik teko wong liya. Saya Abu Yazid beliau ditegur karo asu. Bariku saya Abu Yazid njaluk ngapura karo asu. Ya aku njaluk ngapura karo kowe sing konconan karo aku jarene. Bar konconan jarene asune apa aku mau konconan karo kowe, nek aku mlaku karo kowe, kok aku dibalangi karo sing seneng-seneng karo kowe iku jare aku najis. Jarene asune, lah yo menungso kok kaya kuwi, aku zikir terus. Aku zikir ora pernah pebet menungso sing kakek maksiat kok luwih ngrasa paling bener, paling suci tinimbang aku, jare asune. Terus asune lunga. Menungso iku ora usah ngrasa luwih luwih hebat lho ya apa. Kowe iki karo asuke kalah. Asu itu zikire ora pernah pedhot nek kowe bisa ngrungu. Cuman kowe ora iso ngrungu. Zikirmu apa? Tolah, ngenteni salat iki tolah. Selawat wis aku sedina ora tekan. Sembayang lho. Posisine sembayang iku jane kan normale wong salat iku kan iling karo pangeran. Iki dalam posisi salat pun iku ora iling karo pangeran. Sing diiling apa? Waduh, mau masak sepuh wis mateng urung. Waduh, kae ngecat wis rata apa urung, wis garing apa urung. Iki posisi salat. Jane wong salat iku kan mi'rajul mukmin. Wong salat iku jane kan wayahe sowan karo pangeran. Tapi dalam posisi salat itu manusia itu untuk ingat kepada Allah itu belum. Pikirannya saya kono, aduh bojoku nang kono ada temen. Pikirannya saya ngendi-ngendi. Aduh, koncone wis nikah, aku durung kepriye. Kegawa salat.
jajal. Kok arep ngrasa mulya teko asu. Asu iku dikira ora pedhot kan. Asu iku dikira ora pedhot. Ketarane buka sebenarnya iku nek iso ngrungu Allah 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 Allah. Atimu lho, atimu ora pernah nyebut Allah Allah ora pernah. Ora pernah. Makanya itu dilatih. Itu beliau Syekh Abu Yazid Thaifur Al-Bustami, beliau itu nasabnya itu biasa, tapi beliau potensi jadi wali. Karena di darahnya beliau itu ada darah dua nabi, Nabi Adam sama Nabi Nuh. Begitu juga Imam Ghazali, masyhur beliau Imam Ghazali. Beliau hidup di pertengahan sekitaran abad 500-an, berarti sampai sekarang sudah 700 tahunan. 700 tahun kitabnya beliau itu dibaca, sampai sekarang itu masih dibaca di mana-mana kitabnya beliau. Saking barokahnya beliau. Beliau itu keturunan orang biasa, bukan keturunan orang-orang dikatakan sebagai ulama, dikatakan wali, enggak, keturunan orang biasa. Cuma ayah beliau itu seorang pemintai wol. Ngerti pemintai wol? Biyen ono kain jenenge kain wol. Iku tinggal tukang gawe kain wol. Yo dititeni cuma orang mau biasa. Akan tetapi ayahnya itu mempunyai cita-cita yang tinggi, ingin mempunyai anak yang alim, ingin mempunyai anak yang soleh. Itu bapaknya Imam Ghazali, bukan orang itu bukan orang biasa. Tapi bisa punya anak seperti Imam Ghazali. 700 tahun kitabe diwaca tekan saiki, bahkan sampai hari kiamat insyaallah itu dibaca ribuan orang, bahkan jutaan orang. Bahkan ilmunya beliau kitab Ihya itu diteliti di mana-mana itu habis-habis khazanahnya. Imam Ghazali keturunan orang biasa, bukan keturunan Habib, bukan keturunan apa. Itu kenapa kayak gitu? Karena di darah beliau itu masih ada darahnya, gennya Nabi Adam, masih ada keturunan gennya Nabi Nuh. Dan bapaknya itu punya cita-cita anaknya tuh ingin menjadi alim, ingin jadi soleh. Ya itu penting, itu cita-citanya mau. Jangan terus ojo ngandalne, wah anakku aku duwe keturunan nabi minimal loro wis jarno ora sakon ngajeng kok lak soleh dhewe, kok lak alim dhewe ora iso. Kudu ana niat, kudu ana cita-cita. Cita-cita sing kuat, niat sing kuat, nek anakku iku men piye carane alim, men piye carane soleh. Lan jenengan iku niat ana apa ora iku didelok atine. Duwe anak iku pengen diniati men dadi alim, men dadi saleh iku ana apa ora? Nek ora ana wis ora sangipi, niat be ora ana arep wujud. Niat be ora ana arep wujud. Ya kowe nang pondok sing gawene turu itu ketoke bapakmu, ibumu iku ora ana niat kowe men dadi alim, kowe men dadi saleh. Dideleh nang pondok butuhe anggere wayahe bulanan bayar-bayar, sampeyan aku nang omah ora ngrumati. Angger bisa sholat, angger bisa maca Quran ya wis ora niati men dadi saleh, salehah, alim-alimah ka ora. Langane wong tuamu ku ngomong, "Bu, sampean mbok aku diniati men dadi saleh, salehah, alim-alimah, hafidh-hafidhah ngono lho." Men digampane karo Gusti Allah. Iki wong tuane niat yo ora ana ya. Inama ta'tinuso itu kan biqadarin niyah. Pertolongan Allah itu datang sesuai dengan kadar niat seseorang. Dan niat be ora ana pertolongane Allah arep teko piye. Ibune wong tuane nang omah temenanan ndongane ya. Amin dongane temenanan, tahajud temenanan, wiridane temenanan, njaluk anak sing saleh, salehah, alim-alim wis nang pondok wis ora peger turu kowe. Gaweane tirakat, gaweane mutolaah. Itu pengaruh besar. Makanya kalau Imam Ghazali itu beliau masyhur, beliau itu orang alim, beliau itu wali. Itu dari keturunan biasa, bukan keturunan orang-orang ini, bukan keturunan biasa. Bahkan beliau tuh siapa namanya Tarekat Syadzili, Syekh Abu Hasan Asyadzili itu beliau pernah mimpi.
Beliau pernah mimpi ketemu dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Beliau mimpi, beliau bercakap-cakap dengan Nabi Isa sama Nabi Musa. Maka ketika Kanjeng Nabi itu beliau tanya kepada Nabi Musa sama Nabi Isa, beliau tanya, Nabi Isa, Nabi Musa, ning umatmu ki ana apa ora ulama sing alimi kaya Imam Ghazali? Jarene Nabi Musa karo Nabi Isa ora ana. Ora ana ulama sing alimi kaya Imam Ghazali. Itu ceritane si Abu siapa mau? Si Abu Hasan Ali Asyadili sing dinukil karo Imam Subki. Beliau mimpi wong itu saking alimnya Imam Ghazali. Nah Imam Ghazali itu kayak gitu-gitu juga itu ibunya itu juga Masya Allah. Orang biasa pun ibunya juga Masya Allah. Jadi suatu hari itu ketika Imam Ghazali itu sholat, beliau jadi makmum sama kakaknya. Kakaknya itu wali juga. Imam Ghazali jadi imam. Kakaknya itu jadi makmum. Kakaknya atau adiknya itu sudah. Terus ibunya jadi makmum. Beliau imam, Allahu Akbar, sholat. Nah ketika sholat, karena beliau itu kan sebelum menjadi sufi, sebelum beliau mengarang kitab Ihya, itu beliau tuh ahli fikih. Kitab-kitab beliau banyak sekali, Al-Wasit, Al-Basit, itu yang menjadi rujukannya kitab-kitabnya mazhab Syafi'i itu larinya ke beliau semua. Al-Wajiz itu beliau memikirkan masalah fikih. Beliau tuh mikir masalah haid. Di ngomong wadon iku nek nganune iki hati kepri dipikir ketika sholat. Lah rangkung salam itu adike Imam Ghazali itu ngandel karo Imam Ghazali. Kang, sampean sholat kok atine ana gedhe apa? Atine ana gedhe aja. Terus ibune teletok. Kowe loro-loro ngopo? Adine ngomong karo dene. Kowe sholat kok ngurusi kangamu iki ngopo? Kowe sholat kok ngurusi kangamu ngopo? Sholat itu ada pangeran kok ngurusi kangamu. Jadi ibunya saja sampai seperti itu. Walaupun orang biasa tidak seperti itu. Ya, kalian sebagai mungkin yang nggak punya keturunan, yang nggak apa itu jangan putus asa. Kemudian dua cita-cita kepriyan piye ngene dua anak sing alim, alimah, saleh-salehah insyaallah dijabahi karo Gusti Allah. Tapi diniati terus ditirakati temenanan. Imam Syafi'i juga begitu. Imam Syafi'i itu terlahir sebagai apa? Sebagai yatim. Berarti beliau itu hidup sama ibunya. Tapi kalau beliau punya nasab memang. Itu anna hamalna dzurriyyatahum fil fulki, itu apa tadi? Nah, kapalnya Nabi Nuh itu memuat antara itu 40 pasang. Dan Nabi Nuh juga di situ di dalam kapal itu memuat beliau al-masyun, kapalnya itu penuh muatan. Kapal beliau itu penuh muatan. Penuh muatan itu ya kapalnya Nabi Nuh dibagi menjadi 3 tingkat. Jadi tingkat yang paling bawah itu diisi binatang-binatang buas. Nanti yang tengah nanti diisi binatang-binatang ternak. Yang atas baru isinya manusia sama burung-burung, itu masyhun. Kapalnya penuh muatan itu di sini. Oh, dinosaurus juga mungkin dilebokno ya. Nanggon sing paling ngisor. Dinosaurus, lha iki temenan apa ora dinosaurus iki? Temenan apa ngapusi? Aku urung teliti. Nek macan terus ngono-ngono saiki lho gajah terus apa? Iku ono. Tapi nek dinosaurus ya Mas wis dinosaurus biyen ono apa ora? Kok sampean iki? Dilebokno nang kapal sing paling ngisor iki. Nek ora ya tek, nek ora. Wa khalaqna lahum min mislihi ma yarkabun, dan kami menciptakan bagi mereka min mislihi seperti ma yarkabun, yaitu seperti kapal yang mereka tunggangi.
Jadi ayat ini itu termasuk menunjukkan mukjizat Al-Quran. Ayat ini termasuk menunjukkan mukjizat Al-Quran. Al-Quran itu nggak menyebutkan satu-satu mobil Mercedes, mobil Innova, odong-odong, terus ora disebutnya nang Al-Quran. Pesawat ya ora disebutnya nek apa? Airlines ono apa? Garuda ora disebut nih. Motor Supra, motor Satria, motor Beat, motor apa ora disebutnya nang Al-Quran. Tapi disebutnya apa? Wa khalaqna lahum mimithlihi mayar kabun. Aku ingsun pangeran bakal nyiptakne semisal kapal sing iso ditunggangi. Jadi Allah tuh menciptakan kendaraan sefungsi dengan kapal. Urung ana Supra, urung ana Legenda, urung ana Grand, urung ana odong-odong, urung ana Innova, urung ana apa? Jet, urung ana apa-apa wis disebutne nang Al-Quran sing aku bakal nyiptakne kendaraan sing fungsine iku sefungsi karo kapal. Motor iku gunane nggo ngangkut apa? Nggo ngangkut manungsa. Nek dine krombong ya bisa ngundeleh apa? Bakso, ngundeleh apa? Ngundeleh Mas Nana, ngundeleh apa? Ngundeleh Mas Suis. Nek odong-odong ya bisa nambah muat wong akeh, doplak ya bisa nganu. Apa nek pesawat nggon wong iku padha sefungsi dengan kapal. Cuman sekarang ada kapal laut, ada kapal udara. Kapal udara apa pesawat? Bahasa Indonesia nyebutnya apa? Kapal udara. Pesawat itu ya kapal udara. Fungsinya podo karo kapal. Makanya Gusti Allah nek firman apa wa khalaqna lahum mimithlihi mayar kabun, bakal nyiptani suwijine ciptaan sing fungsine iku sejenis karo kapal. Sing fungsine iku padha karo kapal. Lu pas zamane sakmono ora ana urung ana pesawat, durung ana motor, durung ana mobil. Ya wujude pesawat, wujude motor, wujude mobil kan durung suwi. Wujude durung suwi. Tapi nang Al-Qur'an disebut nang 1400 tahun iku wis disebut karo pangeran. Bahkan sejak zaman Nabi Nuh iku wis berapa ribu tahun. Itu termasuk mukjizat dari Al-Quran. Al-Quran itu digali ilmu ini luar biasa. Surat Yasin itu digali luar biasa. Surat sing isine ilmiah, tapi sebagian wong kadang diharam-haram. Maca Yasin ora oleh. Maca Yasin kok ora oleh. Sebab ora oleh karena wong ora hafal. Sing aran iku ora hafal. Nek ora hafal ora iso maca. Yo ajare lho ora iso maca ya oleh haram. Jadi nek maca terus direnungi maknane, diartekne sita-sita kan arep ngarepno isin. Maca Yasin kok ora oleh isine kok iki. Wa khalaqna lahum mimithli ma yarkabun. Durung sing wingi kae mengenai ilmu falak. Wa ayatul lailun nasrahu minhun nahara fa idzahum. Terus ilmu falak dibahas. Saiki maneh kendaraan dibahas. Isine kok iki kok arep ngaromne surat Yasin iku jane ya ora pantes. Ana pesawat terbang. Iku kan ya teko kene iki asline. Sadurunge para ilmuwan menemukan apa jenenge sing nek ana tekanan baru perkara itu iso mental. Misalnya jenengan njupuk watu terus dibalangi. Iku watu itu kan ora ana apa-apane. Maksudnya orang disuwi ora diopo ora ana mesinnya ora apa, tapi kok bisa mental nang udara iki kenapa? Karena tekanan. Asline ilmu pesawat itu kok ngono. Ilmu pesawat itu ilmu tekanan. Makanya kenapa kok pesawat itu arep mabur kok kudu banter sih. Baru mabur. Utawa nang dhuwur itu tetep banter. Nah, arep mudhun kan kudu banter. Ora ana pesawat kok ngerem sit iku ora ana. Pesawat ngerem langsung tiba. Pesawat ngerem iku langsung tiba.
Wong nggo pesawat apa helikopter ngomong aku arep mudhun nang sing tak direm sik lah. Ora apa jenenge? Ora landing sik langsung direm langsung jeblok. Asline ilmu ini ilmu tekanan toh, tekanan. Mabur. Itu diteliti karo para ahli nih, karena Quran ya wis disebut nih. Bahkan sing mewahyukan ku ya Gusti Allah fasna fulka bi ayunina wa wahyina. Gusti Allah sing mewahyukan kepada manusia. Nah ini juga menunjukkan mobil, pesawat, kapal itu bukan atas ciptaan manusia, bukan atas kekuatan manusia, teknologi apa itu bukan manusia yang membuatnya. Kullu syai'in min indillah, segala sesuatu itu datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala. Nek carane wong awam wis diyakini bae kullu syai'in min indillah. Segala sesuatu itu datangnya dari Allah. Wujudnya kapal Nabi Nuh iku yo wasna fulka bi ayunina wa wahyina. Wujudnya kapal Nabi Nuh itu ora karepane Nabi Nuh gawe kapalnya ora, tapi atas pengawasannya Allah, atas petunjuk wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga wujudnya kapal terbang sekarang, wujudnya apa? Mobil, wujudnya motor, wujudnya apapun saja itu juga atas petunjuk ilham daripada Allah Subhanahu wa taala. Manusia itu tidak bisa berbuat apa-apa. Manusia itu pengen karep ora iso. Iku nek istilahe wong awam ya wis 10 sae mending ndilah titik, ora usah dibahas dawa-dawa. Kabeh perkara iku tekone teko Gusti Allah. Mobil sing gawe sapa? Hakikate sing gawe Gusti Allah. Udu manungsa itu hakikate sing gawe Gusti Allah wis titik. Tapi engko nek carane ahli ilmu ana istilahe engko wahdaniyah fil af'al. Wahdaniyah fil af'al apa? Hah? Nek carane ahli ilmu kok ana istilah wahdaniyah fil af'al. Apa wahdaniyah fil af'al? Putri kowe belajar tauhid ora wahdaniyah fil af'al ki apa? Apa wahdaniyah fil af'al? Jadi ada cara ahli ilmu, ada caranya orang awam. Kalau orang awam itu ya kullu syai'in min indillah wis rampung, segala sesuatu itu datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala. Tapi kalau dibahas secara ahli ilmu itu namanya ada istilahnya wahdaniyah fil af'al. Nanti di wahdaniyah fil af'al itu ada istilah namanya lagi kam munfasil fi af'al, menafikan kam munfasil fil af'al. Ini apa nih? Dongono bah. Dongono kowe tak takoni ora ngerti, awas bola-bali tak terangi. Ana istilah kam munfasil fil af'al. Kam munfasil fil af'al itu dinafikan, ditiadakan. Maksudnya piye? Selain Allah yang mempunyai kesan, mempunyai perbuatan, semua yang dilakukan oleh diri sendiri itu dinafikan. Jadi af'al itu murni af'alnya Allah. Af'alnya Allah itu satu. Tapi yang mengerjakan itu ya banyak. Misalnya Allah itu mau menciptakan Mas Suis melaku. Iku saya melaku Mas Suis apa Gusti Allah? Saya melaku Mas Suis. Nah, tapi itu atas kekuasaan siapa? Kekuasaan Allah. Makanya yang memberi akibat itu hanya Allah saja. Antara sebab dan akibat itu saling menetapkan menurut kebiasaan. Jadi Allah kersa Mas Suis mlaku ya Mas Suis sing mlaku, kudu Allah sing mlaku. Itu jane sebab dan akibat itu apa? Namanya itu saling menetap menurut kebiasaan. Allah kersa Mas Suis noleh. Ya Allah ngersakne Mas Suis terus Mas Suis sing noleh, kudu Allah sing noleh. Paham Mas? Paham ora?
Jadi Allah ngersakne Mas Suis mangan iku kudu sego sing gawe wareg, tapi Mas Suis mangan terus engko wareg iku ya sing waregne Gusti Allah, sing gawe kersakane sampean wareg Gusti Allah. Lah sing nglakoni sapa? Sing nglakoni Mas Suis. Paham ora? Paham ora kan? Yo wadane fil alarane. Ale Allah siji, sing ngersakne menungso iku siji. Dadi menungso iku Gusti Allah kersakne pengen gawe apa jenenge mobil. Tapi wa idza arada ayakuna kun fayakun tetep nek dadi langsung dadi. Gusti Allah kersakne gawe mobil antara sebab dan akibat itu saling menetapkan sesuai dengan kebiasaan. Kersakne gawe mobil gerakne menungso kok malah duwe pemikiran, oh iki carane pesat mabur iku berarti ana tekanan. Ana tekanan iku carane piye men tercipta tekanan. Oh diciptakan kok bahane jupute teko kene. Itu bukan manusia yang membuat, tapi itu kersane pangeran, kersane Gusti Allah. Yang menjalankan siapa? Ya hakikatnya Allah. Ya manusia itu hakikatnya digerakkan sama Allah kok. Enggak ada tuh manusia dari kanan kiri ke belakang, ke depan, mau ngangkat tangan, ngangkat tangan itu merasa bisa, itu nggak bisa. Itu semua sampeyan arep mindani tangan ini arep mrene iku ya kersane pangeran. Cuman manusia nanti dikasih ikhtiar. Ikhtiar apa? Wis dawa nek bahas ikhtiar. Ikhtiare yo duwe pilihan antara baik dan buruk. Itu manusia bisa memilih walaupun ikhtiar itu juga dari Allah. Tapi manusia ada ikhtiar, buktinya apa? Jadi sampean atine ora usah duwe kepengin ataupun ora usah duwe karep. Bisa ora? Karepe meneng. Lah iku meneng be karep. Atine kon meneng isih karep. Paham ora? Iku buktine manusia duwe ikhtiar. Aku wis atine wis pengen meneng. Lah iku ikhtiarmu berarti meneng. Nah itu nanti letaknya apa? Letaknya syariat itu di situ, letaknya ada pahala, ada siksa itu nanti di situ. Karena manusia itu dikasih ikhtiar walaupun tetap ikhtiar itu dari Allah. Ikhtiar tetap dari Allah. Apa? Sembuh. Wes kulo saen mening dilak wis ngene kulo saen ning dilak kabeh perkara iku teko Gusti Allah. Berarti aja duwe keyakinan kula jenengan iku aja mesti duwe keyakinan kok mangan kuwe sebab mangan iku bisa gawe wareg. Nek wong kok duwe keyakinan kesan itu menjadikan sebab adanya kekuatan yang dijadikan Allah itu minimal fasik. Jadi jenengan duwe keyakinan kesan itu memberikan akibat yang diberi kekuatan oleh Allah. Misalnya jenengan mangan atau nek mangan rada angel. Jenengan itu memindahkan tangan dari sini ke sini tapi punya keyakinan kalau saya itu diberi kekuatan oleh Allah. Ini menurut ulama fasik, enggak boleh. Jadi jenengan merasa bisa itu enggak boleh. Aku kok ngerasa bisa. Jadi ngerasa bisa mindahne Al-Qur'an teko kene rene wis ora entuk. Ini imane belum dianggap dianggap fasik. Kenapa dianggap fasik kok enggak kufur? Karena dia masih mengaku kalau dirinya itu separuh hamba. Jadi separuh hambanya piye? Aku dikei kekuatan karena Gusti Allah. Jadi isim melibatkan Allah. Belum saya belum masih melibatkan Allah. Aku dikei kekuatan mindahne Al-Qur'an rene terus rene. Itu menurut ulama fasik karena dia apa namanya tadi fasik itu karena masih melibatkan Allah. Aku dikei kekuatan. Lah yang kufur itu gimana? Yang kufur itu ketika jenengan punya keyakinan aku bisa mindahne Al-Qur'an rene. Itu baru kufur ijma ulama. Jadi jenengan ngerasa bisa sing ngecek sama Mas Nanang yo aku sapa meneh nek aku keyakinane aku sing bisa iku bisa kufur. Bahkan ijma ulama ki kufur. Sing dengkul sama Mas Yudin aku lah sapa meneh. Nah ku nek wis aku
Tapi aku mau kudu ditakwili kullu syai'in min indillah, kabeh perkara iku tekoni teko Gusti Allah, ora kena ngerasa awake dhewe iki bisa. Awake dhewe kan hamba. Nek carane Imam Ghazali menungso yo ning kene iku wis ana tali-taline arep kaya wayang lah. Menungso wis kaya wayang iku. Menungso iku kaya wayang. Wayange ya terserah dalange. Arep digejretno ya terserah, arep di ngopo terserah. Iku nek jenengan wis paham tekan kono, mbok bisa jenengan bisa duwe ilmu ridho marang pangeran. Wis apa bae sing terjadi marang aku, marang jenengan, sapa bae bisa ridho. Lah ora ridho ki dhewe iki bisane ngopo to? Dhewe kan ora iso ngopo-ngopo. Bisane ngopo jan? Karepe lho ora iso. Pengen lho ora iso. Isane ngopo? Ora iso. Sampeyan ngaji rene iku murni min fadlillah, murni iku memang anugerah Gusti Allah. Bukan sampeyan bisa ngaji rene terus sampeyan bisa aku karep ngaji terus bisa meneh ora. Iku memang pilihannya Gusti Allah. Makanya Kanjeng Nabi beliau mengatakan itu al khairu fi ma kok kejadian itu yang terbaik itu apa yang terjadi saat ini. Jenengan dikek lara ya iku yang terbaik buat jenengan. Tinggal jenengan yang menyikapi. Oh lara iki nek aku ridho karo lara maca apa la ilaha illallah subhanallah kuntu minal dzalimin 41 aku bisa mati syahid. Ku nyikapi niku nyikapi sing positif bukan sing negatif. Aku dikai miskin, dikai orang duwe duit. Wah iki hikmahe apa? Sing dipikir apa hikmahe apa? Bukan malah Rasulullah. Gusti Allah ora adil, aku dinai apa orang duwe duit dinai miskin. Aku ngaji ora paham hikmahe apa? Hikmahe ngaji sing ora paham iku apa? Kok bisa duwe sifat ridho. Tapi nek ana ning Rasulullah, aku wis wiridan terus ngaji terus tapi ora paham wis priye iki kepriye. Lah ana nek kepriye nyalahne kono nyalahne kene. Ora iling karo pangeran. Iku penting awake dhewe iku aja duwe ngrasa bisa. Wong nek wis duwe ngrasa bisa merasa bisa. Paham? Paham kok kangelan. Maksudin paham ora? Hah? Aku ndonga sakmono ana kali buan. Ana kali masone. Ya wis urip ngono butuhe urip kok nglakoni perintah metu larangan iku intine urip. Wis apa sing dilakoni Kanjeng Nabi dilakoni sing dikon ngedoi karo Kanjeng Nabi didoi wis. Hamba kan seperti itu. Hamba itu ya menjalankan perintah dan meninggalkan larangan. Tapi pernah kepenak menjalankan perintah meninggalkan larangan itu pernah kepenak. Tapi itu abot. Karena di dalam kata-kata menjalankan perintah itu nanti dibagi lagi banyak sekali dan meninggalkan larangan itu dibagi lagi banyak sekali. Makanya itu berat. Durung kok nempel guna ranah ati itu luwih angel nek. Nek ranah dohir itu ketahe penawa cuma siat aja itu. Lah nek nempel beneran ati kok angel maneh aja sudon, aja hasad, aja iri, sabar, syukur, tawadhu, wis macam-macam itu tambah angel. Sing penting awake dhewe iku berusaha ke situ dipelajari sedikit-sedikit, berusaha. Hasilnya terserah Allah. Itu yang kelakon perintahnya Kanjeng Nabi yang ngono. Kanjeng Nabi yang ketika beliau itu setelah Isra Mi'raj disuankan sama Allah kembali ke dunia yang dijalankan ya syariat. Yang dijalankan syariat. Mas wis dong. Ana pertanyaan orang-orang. Cukup. Ada kok.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nastaghfiruka ma 'allamtana faruddahu ilaina ila ihdiyajina ila subhanallah wa bihamdihi subhanallah wa bihamdihi asyhadu an la ilaha illa anta subhanallah wa bihamdihi.